Kula tak uluk salam nggih. Sing jawab sing duwe lambe. Ampun nganti pengajian salam ora jawab. Sholawat rak melu, panganan entek. Niku jenenge mboten pengajian, pindah golek panganan. Ngono kok kudungan lho ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Angger ngrembug agama niki kudu ngrembug nabi namine syariat. Nek ngrembug RT, ngrembug RW, ngrembug lurah, ngrembug camat niku namine ngrembug masyarakat. Nek rakyat sing mimpin jenenge pejabat, nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi jenengan ngenten donya niki manut loro, manut pejabat karo manut Kanjeng Nabi Muhammad. Niki peringatan Maulud Nabi, kula mengke mboten ngomong riwayat. Soale wektune singkat. Paling banter sak jam seprapat. Niku nek kula kuat. Mboten kuat ya sak kuwate nggih. Wong bisara wis tak tampani. Nggih. Nggih. Saumpama kula tegel nggih. Ngeten iki kula tutup waalaikumsalam. Empun sah. Wong aku karo Pak Teguh ya ora kontrak jam-jaman to. Apa aku rek dipaksa ora iso to gendeng apa? Apa bisa rek jaluk bali gondok nggih. Kula tak uluk salam nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine ndak jenengan sementen niki remen mbek Kanjeng Nabi Muhammad? Remen? Ndak wis tau weruh? Ndak wis tau krungu swarane? Ndak wis tau petuk wonge? Lah kok iso muni seneng ki caramu seneng kok ngendi ya Allah? Lah wong urung tau weruh, urung tau krungu swarane, urung tau petuk wonge kok muni seneng. Wong seneng kok urung tau petuk. Urung tau petuk kok seneng. Urung tau weruh kok seneng. Wong seneng ki nek tau weruh to gendeng apa kowe. Urung tau krungu swarane kok seneng. Terangke mboten? Nggih. Niki nek Pak Teguh ora ngundang aku modar nganti mati ra ngerti. Seneng niku bahasa masyarakat. Nek cinta bahasa anak muda. Nek makabah ki bahasa agama to. Kudungan kok rak mudeng. Rak mudeng kok kudungan. Kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa, maksudnya aku. Menungso kuwi duwe loro, duwe rasa karo duwe krasa. Nek wedhus mung duwe krasa, kewan ora ndek rasa. Mula ora ana kewan kathokan, soalé kewan kan rende isin nggih. Nek menungso niki duwe rasa karo krasa. Ning nek kewan mung duwe krasa, ora duwe rasa. Mula ora ana wedhus kathokan mung ra isin. Nggih. Dadi nek kowe ra kathokan ya kaya dus. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen den Nabi Muhammad. Wis tau weruh? Wis tau krungu suarane? Wis tau petuk wonge? Lah kok iso seneng? Terangno ri ngono ta? Terangno ri ngono ta? Terangno ngono ta? Menurut ilmu seneng niku dibagi loro. Senang pakai mata kepala, senang pakai mata rasa. Nek ditekoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Kowe ndak seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad? Seneng. Wis tau weruh? Urung. Wis tau krungu sarane? Urung. Wis tau petok wonge? Urung. Lah kok iso seneng? Kata duri azhari nggih. Sampeyan ngomong mawon. Pengajian kulak ngilmune para kiai nggih. Kulak ngilmune para
Aku seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepah, lah tapi pakai mata ra. Saya yang menggerakkan yang maha kuasa, tidak setiap manusia kecuali yang ingin masuk surga. Kula Bu rungokno omongan niki Kiai kok Semarang. Kiai niki wis tuwa tapi omongan niki cek cetha. Nggih. Nggih. Kula unggahke nggih sak set nggih. Bareng grembug Nabi Muhammad grembug masjid nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Iki omongmu mbok cocokke mbek kelakuanmu lho. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Nek pancen jenengan dong lakoni salat enten masjid, sakjane kula ajeng nderek salat teng masjid, sakjane. Tapi jurusan masjid kali salat kula dereng mudeng. Timbang dereng mudeng kula melu salat, kula tak mudeng rin nembe salat. Jalaran akeh wong salat dereng mudeng mung melu-melu salat. Kula kepengin mudeng rin nembe salat. Sakjane masjid kali salat dhisik pundi sing jawab wong kudungan sik termasuk Ibu Bupati wong kudungan nggih. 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 Soale wong kudungan mbek wong kupluan ki akeh wong kudungan maksudnya aku. Lah nek wong kudungan ngerti wong kupluan ya melu ngerti to. Nek wong kudungan ra ngerti wong kupluan iso ra ngerti sing okawe ra ngerti kok. Masjid kali salat dhisik pundi, Bu? Titik ra kena bolak-balik. Wis tuwa bolak-balik. Iki kelompok kupluk ireng. Iki mudeng apa gendeng. Jawabe aja niru, manut wae. Di pikiran dhewe ngono lho. Masjid kali salat dhisik pundi? Salat titik. Sing duren, duren. Sing roti, roti. Sing biyen, biyen. Sing saiki nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik ndi jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat ya salah. Soale jawabmu ora mikir ketara cepet. Wong cepet kan kancane setan weh. Ki aku mulai ngadeg lho, kira aku rasa ngadeg. Nek ngadeg kesuwen ya ora enak to. Sesuk nek ditakoni masjid karo salat dhisik ndi aja jawab kowe takon ngendi. Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Berarti pengajiane kulak ngilmune para kiai. Kulak ngilmune para mau rene ora ngerti dadi ngerti ben saya yakin jerone ati ya nek mati diparingi syafaat Kanjeng Nabi. Ngono ya riya. Nek Mekah dhisik masjide, Indonesia dhisik salate. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Lah masjid niku nek ditulis Arab hurufe pinten? Lah wong kudungan kok huruf masjid kok ora ngerti to ya Allah. Ampun nganti santri bola-bali lunga masjid tapi huruf masjid kok orang ngerti, tapi nek huruf rumah makan kok ngerti. Aku sebagai kiai kan sedih. Santri aja gawe sedih kiai to ya Allah. Santri gawe seneng kiai nggih. Anak aja gawe susah wong tuwa. Rakyat ya aja gawe susah pejabat ya. Ya. Tapi pejabat ya aja gawe susah rakyat ya. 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 Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Kula nderek salat teng masjid, tapi kula mang terang kirin huruf masjid niku pinten? Terang nori ngoten ta? Roda mobil pinten? Salat fardu sing paling akeh pinter kangat. Wong mati sing mikul wong pira? Salat fardu sing paling akeh pinter kangat. Lah sing mbok ngerteni aja kuwi tok to ya Allah. Roda mobil pira? Papat. Wong mati sing mikul wong pira? Papat. Salat fardu sing paling akeh pira? Papat.
Sedina sewengi huruf masjid pira? Mbah. Mim, sin, jim, dal. Lambene obah kabeh. Diwalik kamburi. Lah angger diwolak-walik iso ya berarti hafal to. Mau rene ora ngerti dadi ngerti sewayah-wayah ditako. Ni iso nganda, ni iso pengerti sone aku mati sampean dadi ganti. Ono ya rinya. Niku singkatan sare. At wahyune sing gelarja. Gak diparingke Kanjeng Nabi Muhammad tinggi nuntun mat apa pejabat apa rakyat apa wong sugih apa wong mlarat anggere nglakoni salat mesti maca selawat ya sok diparingi syafaat karo Kanjeng Nabi Muhammad. Aku ra muni ngono Sing diparingi syafaat kuwi sing nglakoni salat dudu sing maca selawat. Dipetake lho. Nek wong salat mesti maca selawat. Ning nek wong maca selawat urung mesti. Lah sing diparingi syafaat kuwi sing nglakoni salat mesti maca selawat. Mim, sin, jim, dal bareng. Mim niku nek didawake maghfirah bareng. Nek menungso karo menungso kuwi jenenge salah, penghapuse halal bihalal. Nek menungso karo aparat kuwi jenenge melanggar, penghapuse rembugan ya. Niki wulan September nggih. Nek wulan September niki pun tek kowe rung bayar PBB, kuwi berarti kowe kejem mbek lurahmu. PBB ki kudu lunas sebelum September to ya Allah. Bijine lurah ki manggon-gon PBB ya Allah. Kudungan kok nunggak kok kudungan nggih. Nek menungso karo menungso jenenge salah, penghapuse halal bihalal. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar, penghapuse rembu. Nek menungso karo Sing Maha Kuwasa jenenge dosa. Urip kok ra mudeng. Ra mudeng kok urip. Dosa ra ngerti, salah ra ngerti, melanggar ra ngerti. Pathokane mung loro, padha gelemi karo ora konangan. Ya Allah. Wong padha gelemi kok dosa. Ya dosa ki ya nek meksa rumangsaku. Wong bayar kok dosa. Dosa ya sing dibayar. Wong ora konangan kok dosa. Salahe ra dijaga. Nek menungso karo menungso jenenge salah, pirantine penghapuse halal bihalal. Menungso karo aparat jenenge melanggar, penghapuse rembu. Nek menungso karo Sing Maha Kuwasa jenenge dosa. Lah dosa niki napa? Meneng meneh ora kelase kowe. Ngono ki dosa ki apa? Yen aku ngerti kan ora ngundang kowe to ri Pak Teguh to ri ya Allah. Dosa terangke mboten. Sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Dicontone mboten. Sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti, kuwi dosane mikul ngarep karo mburi. Dicontone mboten. Salat Pak ora. Nek ana pengajian kowe ya teko Pak ora. Nek anakmu bojomu babaran ya bejanjen Pak ora. Nek anakmu mati ya tahlil Pak ora. Samel pengajian Pak ora. Sama maca selawat Pak ora. Tuku nomor Pak iya. Soalnya kan rong tau nembus. Nek leren kan duitku kan ora bali weh. Niki namine sing perintah ora dilakoni,
Ni sing larangan tidak pernah berhenti. Niki dosane mikul ngarep mburi. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe aturan amar ma'ruf nahi mungkar. Sing apik lakonana, sing ala singkirana. Apik niku sifat gula pasir. Elek niku sifat pasir. Mosok gula pasir campur pasir. Mosok madu campur racun. Mosok diombe. Kula tak ngrembug amar ma'ruf nggih. Assalamualaikum. Inna wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Kula maulud Nabi mboten nerangke riwayat, mboten nerangke manfaat, tapi nyocoke ngibadah. Nyocoke ngibadah karo petunjuke Kanjeng Nabi. Kira-kira ngemu mbake cocok apa ora nggih? Nek cocok ya alhamdulillah, ora cocok ya dicocok-cocokke nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Wis tak anggap salat wis timbang kekir. Salat nggih. Nek pancen piyantun mriki do salat, sedina sewengi jenengan maca selawat ping pira? Ya ora tau ngitung. Nek dhuwit ya mesti tak hitung. Kurang ya mesti njaluk tambah ya ri. Maksud kula aja mung nganggo kulino ning ora nganggo rasa nggih. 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 Nek wong salat kuwi mesti maca selawat. Ning nek wong maca selawat urung mesti salat. Nek wong wudu kuwi mesti raup. Ning nek wong raup urung mesti wudu. Nek wong nikah kuwi mesti kawin. Kita pepetke lho regane lho. Nek wong nikah mesti kawin. Ning nek wong kawin ya urung mesti nikah. Nek wong haji mesti umrah. Ning nek wong umrah urung mesti haji. Golek barang sing mesti sithik nentemke ati, jangan jadi pencuri. Ya pejabat jangan korupsi. Aku ora kon keplok lho iki dudu dara lho ya. Yang rakyat jangan mencuri, yang pejabat jangan korupsi. Menyakitkan hati dekat dengan bilai toko. Ya Allah. Urip kok rak mudeng. Rak mudeng kok urip. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Sedina sewengi maca selawat ping pira? Terangno ri selak wengi ngoten ta? Angka sing paling gedhe pinten? Angka sing paling gedhe ya 9 to ya Allah. Donya sing duwe wali mung Indonesia, jumlah wali pinten? Jumlah wali pinten? Saben menungso digaweke bolongan Gusti Allah pira? Bolongane menungso ki ya 9. Ya Allah, di bolongan kok ora ngerti tapi bolongan tikus kok digoleki. Ya Allah. Bolongane menungso niki 9, sing 7 dhuwur gulu, sing ngisor loro, sing ngisor weteng loro. Lah nek sing dhuwur gulu kan ketor ya, sing ngisor weteng kene atus tilik ana dhewe. Kan bolong-bolonganmu dhewe ya ri. Masa bolongane dhewe kon nili RT-ne. Angka sing paling gedhe 9. NU duwe simbol bintange 9. Aja nganti sedina sewengi selawat kurang saka ping 9. Dijelaske mboten iki? Ora diarani salat nek ora atahiyat. Ora diarani atahiyat nek ora maca selawat. Subuh pinten rakaat? Tahiyate pinten? Setunggal. Luhur pinten rakaat?
kalih. Luhur pinten rakaat? Papat. Tahiyate pinten? Loro ping 4 tambah 1 kan 9 to ya Allah. Nek jenengan mau memperingati Maulud Nabi, cocokno salatmu kira-kira selawat ana 9 apa ora. Nek kurang saka 9 ya Kanjeng Nabi Muhammad kan moh napa ya ri. Assalamualaikum. Menungso karo menungso jenenge salah. Penghapuse kalabi halal. Menungso karo aparat jenenge melanggar. Penghapuse rembugan. Menungso karo Sama Kuwasa jenenge dosa. Lah piranti mbusek dosa niku pinten santri? Nek aku ngerti kan orang ngundang kowe ri. Kowe aja takok wae ri. Anggur kowe nerangke. Lah kowe nek tak takok ora mikir kok. Resike klambi pirantine rinso, resike piring pirantine abu gosok, resike mobil pirantine dur semir, resike jubin pirantine dipel, resike kantong muganen ning pasar nggih. Wong wedok-wedokan ning pasar jan kaya iya padahal ora ndidit. Tenan. Terus piranti ngresiki dosa ki apa santri? Lah nek aku ngerti kan orang ngundang kowe to ri ya Allah. Ngundang kula niki tugas entuk-entukane lho, ngerti karo mantep. Ngerti karo nek rene mau urung ngerti, isu nyebabke ora mantep ning nek wis ngerti ya tetep mantep, ditekane pati tetep tak lakoni. Tangan kanan dirijine pinten? Tangan kiri dirijine pinten? Rukun Islam pinten? Rukun Islam pinten? Sedina sebengi salat ping pinten? Lah wong lanang-lanang bojomu pira? Terus nek bojomu 5 ki lek kathokan ki ya apa to ya Allah. Peh sugih tek ra nguman-umani. Kancane siji wiring duwe kok wis duwe 5 to ya Allah. Aku krungu wedi kok ngene. Alat penghapus dosa niku nggih 5. Maksude aku ampun nganti nglakoni ning ora ngerteni, ora yakini, ya gampang dipengaruhi to. Contone piro? Kon di Pak, kon masjid napa salat, kok ndadak salat barang ki napa to? Umume wong kene iki salat. Nek urip ning kene ora salat ki sok nek mati ki ora ana ning layar, ngerti ra? Ngerti ra? Ngerti ra? Niki jenenge salat tiru-tiru maksudnya aku. Salat itu pakai keyakinan dan tuntunan to nggih. Nggih, alat penghapus dosa 5 terangke mboten? Terangke mboten? Terangke mboten? 1 penghapus dosa harian niku namine salat. Kon di Bu, kon di Pak, kok salat. Napa kok salat ngrumangsani kokean dosa kon njaluk pangapura marang sing Maha Kuwasa sedina ping 5 sak wayah-wayah nyawa kulu ngoben aja mlebu neraka ben sok dina kiamat mlebu swarga. Nek kowe percaya kowe sesuk melu ya. Masjid ki cek gelem nampa kowe. Cuma kowe sing ora tau rono ta. Ya. Nek kowe percaya sesuk melu, ora percaya ora apa-apa. Cuma aku nek mati mlebu swarga, kowe mlebu neraka. Lah tanggamu nekat. Wis ben neraka ya akeh kancane ora ndeweki. Mang cekel tangane, kosek kowe aja lunga sik. Penjarake akeh kancane kowe kok ora rono nggih. Takono penjara. Kae akeh kancane ana sing jaga nyang ndi-ndi dikawal kok ora kerasan. Tangi sujud jenengan mesti muni Rabbik Firli. Maknane Rabbik Firli nyuwun ngapura marang Gusti. Wiwit urip tumekaning ati sing tak tiru Kanjeng Nabi. Panutane para santri saiki aku dadi ngerti wong wingi aku lunga ngaji ketemu kiai jenenge Duri Asa
Ri sing bola-bali dipabake mati. Tapi sing ngabarke kalah malah wis mati ya Ri. Berarti nek jenengan teng masjid ditakoni arep nyuwun pangapura marang sing maha kuwasa sedina ping 5 nyawaku ben aja disiksa nek kowe percaya kowe melu. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan to ya Allah. Yang masjid kok ramudeng. Ramudeng kok nang masjid. Di bojo kok ramudeng. Ramudeng kok di bojo. Penghapus dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup seka. Li namine ibadah haji wukuf di padang Arafah merasa punya rupi ya ditimbali Gusti Allah sebelum jadi jenazah ya di kuburan besok biar tidak susah. Kan bisa masuk jannah ya Ri. Kan bisa masuk jannah ya Ri. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kira gat tidak perlu cucur keri ngatri mau ngobake ilat namine istighfar to ya Allah. Dugi mriki niki jenengan ketemu kula niki rumangsa entuk napa kelangan? Entuk to wong mau ngerti dadi ora ngerti dadi ngerti kok kelangan. Wis entuk ngerti entuk panganan. Ora seneng. Siniki nek didawake sakinah bareng. Tentrem ing nah wong ahli ngibadah sikil ngidak saja. Dah bathuk tiba dhuwur lem. Mah bibir selalu basah membaca alhamdulillah walaupun hidupnya susah rupiah jarang masuk ke rumah kan tetep alhamdulillah ya Ri. Nek rupiah marai bunga neng dhuwur lemah ya Ri. Nek rupiah ya marai bunga neng dhuwur lemah ya Ri. Nek alhamdulillah marai bunga neng jeron lemah. Lah piantong sing rawuh tak dongake ya duwe rupiah ya duwe alhamdulillah. Dadi maaf nggih Bu, maaf. Nek jenengan duwe tangga mung sugih rupiah nah tapi lambine ora muni alhamdulillah. Kowe aja eram, aja gumun. Soale dene iki kelangan bunga entuke susah kok. Kelangan entuke susah kapan nek dadi jenazah. Wong sing ndek rupi ya nek ora ngibadah ora muni alhamdulillah kuwi bunga ning dhuwur lem. Mas susah nek ana alam barzah ora entuk donga Al-Fatihah saka tangga sebelah kan terus disiksa ya Ri. Jane aku mesake tapi wonge nekat to Ri. Mula Gus Dur kan rengeng-rengeng to Bu. Nek jenengan rengeng-rengeng Gus Dur ki aja mung apik suarane, banter banane tapi ora mudeng karepe. Mengke nek balik keng mriki. Nek jenengan niroke saire Gus Dur. Kuwi aja mung banter suarane, banter banane tapi karepe ki ora ngerti pitipan berbagi tanggane ya. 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 Sing kula pikir Pak nggih. Gus Dur kok ngajak santrine uripe ayem. Kok mboten ngajak santrine uripe seneng. Terus bedane ayem karo seneng kuwi manggon ngendi santri? Ya terangno sisan wae Ri. Soale sangu kan wis mbok tampani. Kowe ya rasa muni ngono to ya Allah. Ngono ya ngono ning aja ngono to. Diterangke mboten? Sampeyan umpama niki kenapa tuku duren iki tuku ambune napa tuku rasane?
Lah tapi nek ora iso ngoceki. Ya ora iso dengeran durene selak basa wong ora iso ngoceki ya. Maksude kula jenengan dadi wong Islam sing ngerti rasane Islam. Aja wong Islam sing ngambon-amboni Islam to kok. Wong kuplukan kok tuku nomor lho. Kowe iki nek tuku nomor aja kuplukan nganggo kathok kelor. Kaose suwek ngono lho. Aku ki sarungan. Ya Allah. Lho mbok kemenawa kene kecipratan. Kecipratan ana santri tuku nomor. Sing duren, sing roti, sing biyen. Wong tuku nomor niku kula umpamake ngoyak layangan pedhot. Tiba ketabrak motor. Layangan ora kecekel, ambae tabrak motor iki. Pengen kowe tabrak motor. Diterangke beten, bedane ayam sandes nang. Kula contoni nggih, mengemeng jawab. Wong sugih mboten salat mati mboten. Wis ora sambok dongake engko mesti mati ya. Wis ben kowe ngenyek kowe wis ben coba dongake mati. Ngondak sing dongake dhisik ya. Wis ben kena payakan mati dhewe. Wong sugih mboten salat mati mboten. Mati. Sing layat sithik maka akeh. Muni sithik takone rene wonge. Wong sugih mboten salat mati mboten. Mati. Sing layat sithik akeh. Pengurus masjid randidit mati mboten. Sing lihat pada sithik. Wong randidit kira menarik kok. Lah terus wong kampung mutusi. Langap-langap mangap muni. Anggere ana wong sugih senajan ora salat mati sing layat akeh. Wong kampung mutusi sing mati apik, jalaran sing layat akeh. Anggere ana wong larat mati ning salat sing layat sithik terus wong kampung mriki mutusi sing mati elek sebab sing layat sithik seolah-olah hukume wong kene sing apik iki sing akeh. Kowe aja macem-macem ya iki kiai lho. Iki kiai ngene. Aja lancang ya. Iki aku nesu tenan lho. Rungono kupingmu. Lah wong sugih ora salat mati sing layat akeh bolone maksiat ki akeh. Ya Allah. Wong tiada malam tanpa karaoke kok. Wong karaoke ki nggone wong didit kok weh. Maksude kula angger akeh ki aja mbok arani apik. Makmum karo imam akeh ndi? Betul makmum apik, imam elek. Lurah karo rakyat apik ndi? Lurah karo rakyat akeh ndi? Berarti rakyate apik, lare elek wong siji. Ngomong sapenake dhewe. Kiai mbek santri akeh ndi? Nah berarti santrine apik, kiyaine elek. Lah kok mbok undang? Apik alane menungso kuwi dudu sugih baro pangkat maksudnya aku. Apik alane menungso margane semawa ku mergo salat apa ora niru Kanjeng Nabi apa enggak maksudnya aku ya. Kuwi wacanan surat Ali Imran to. La yaghurranaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Riduri asari santri-santri sing akeh gelem ngaji gandrung karo kitab suci karo Kanjeng Nabi dikandani yori akeh alane wong layat ora dadi sebab apike jenazah ya. Apike jenazah mergo ngibadah membasahi lidah baca alhamdulillah ketika di atas nah sampai masuk alam barzah nama balik nama jenazah itu yang paling bagus mungkin Gusti Allah to ya Allah. Berarti kesimpulannya kula urung angger akeh kuwi apik ndelok-ndelok akeh. Mim maknane
pira. Sin maknane sakinah, jim maknane jana, dal maknane dunggahke derajat tapi ngenteni dina kiamat. Ngringking ngrembug masjid, bareng ngrembug masjid ngrembug salat nggih. Nggih. Bareng ngrembug wadah ngrembug isi. Aja nganti wadah ora ana isi. Aja nganti wadah ora ana isi, tapi aja nganti isi ora manggon-nggon wadah. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Bedane masjid kali kuburan apa? Kuburan ngene wong mati salat, kuburan nggon mayat, masjid nggon salat ngono. Kuwi jawab ora mikir, ya Allah. Masjid nggone wong mati, masjid nggone wong urip, kuburan nggone wong mati ngono. Aku ki butuh jawab sing mikir, nek kurang jawab rasa takok kene kok. Ya sing ngene weri terangno wae apa ngono. Tak ngono lho. Sak senengku tak kowe kok ngatur aku. Mang rungokke nggih. Mengke nek mboten cocok aku tak medun mulih. Nek kuburan kuwi rungokno kupingmu. Sing gawe ki emoh ngenggoni. Urung-urung kok wis guyu ta kowe. Nek kuburan kuwi sing gawe ngoyo-oyo kemringet kon ngenggoni emoh. Kuwi wis tak selidiki 7 provinsi. Nggih. Sing gawe ki wis dadi kon ngenggoni emoh kok. Wis dadi le, wis ngono-no moh. Lah yo gawe kemring kok nggoni moto ya Allah. Kula wau king Semarang jam 2. Ampun muni ora takok nggih. Jangan dikandani kok muni ora takok lho. Tobat ya. Kula wau king Semarang jam 2 dugi masjid ngene Ponorogo saged salat maghrib enten rika cek mancing maghrib terus dipethuk panitia pengurus dugi mriki jam 2 berapa pertanyaane kula king Semarang jam 2 dugi mriki niki enten sing methuk napa langsung mriki enten sing methuk napa langsung mriki. Ya ana sing methuk to naranan sing methuk ya iso kesasar to ya Allah. Ana donya wae nek ora ana sing methuk iso kesasar apa meneh lungane nyo. Wa pisah sakara, go senajan sugih bon, ndan duwe penguwa. So nek ora salat sedina ping 5 ya denene langsung kesasar ning neraka ya ri. Iya soalnya kan kok dosa ya ri. Lah muga-muga jenengan mandek ana alam bar. Zah ngenteni kiriman putrawa. Ya ora ketung pendak malam jumu. Wah niku nyenengke nyawa nek bondo ki nyenengke mata. Ya Allah. Rosane raga kuwi mangane sego ya. Ya. Rosane nyawa ki mangane donga kanthi salat sedina ping 5. Mong rumangsane kokean do sada kon njaluk ngapu ro marang sing makuwa sa saurunge nyawane lu ngayasane dina kiamat iso mlebu swarga soale kan dosane wis di ngapura ya ri iya ya ri ampun ngrembug masjid ampun ngrembug sholawat ampun ngrembug salat sakniki ngrembug Al-Qur'an nggih wong niki sumbere. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lelehmu ndokok ngendi? Ndokok Quran Nek ndokok Quran ki manut Gus Dur ya Allah. Oh nggih tak baleni. Sampeyan nama. Aku wis kon bar.
Diteruske mboten niki? Diteruske mboten? Gus Dur dawuh ki tata-tata sing duwe kantong tangane obah. Tangane obah. Tangane obah. Tangane obah. Bersedekah. Bersedek ben adoh saka musib rezekine bentam pembuka jan. Nah, weruh ning aja etok-etok ora weruh nggih. Weruh ning aja etok-etok ora weruh. Nek weruh ki ya weruh. Mosok ana dus mlaku etok-etok ora weruh. Ora weruh kok etok-etok. Etok-etok kok ora weruh. Niki diteruske napa bar? Ya sak senengku ta kowe kok ngatur aku. Bali ndokok Quran nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lah mun ndokok ngendi? Terangno ring ngoten. Terbang tutup. Maulud Nabi niku meningkatkan ibadah karo meningkatkan baca Quran nggih. Nggih. Gus Dur kok ngajak santrine ndokok Quran kok kon nancepke jerone dodo. Sing kula pikir niku kok nancepke ya kok ora nglebokke ya. Sampeyan guyu aku ora guyu kok sampeyan guyu. Sing ajeng kula terangke leng kula jak mikir bareng niku bedane nglebokke karo nancepke ki niku napa? Alah mbori aku nek bab ngono ora tau mikir kok. Wis pokoke muni ngono wae. Nek nglebokke ki metune gampang, ya Allah. Pitik mlebu ngomah kuwi dibusahkan lek lunga to. Tapi Gus Dur bareng dentan cepake ing Bandar sithik denten wis le nancepke rasa banter-banter engko ndak mripeni tanggane nancepke kok banter-banter lah supaya kitab suci manjing jerone ati dadi tambahin suci gitu sok nikmati sok jejer Kanjeng Nabi. Terus carane nancepke kitab suci sak jerone ati ki pirantine nancepke apa duri asari ya kowe nerangke ripupung kowe rene diundang kan mesti kan rene ya ri diundang kan mesti nggon rene ya ri nek calon bupati ngundang ya teko ya ri lho ki guru upama kok geden rumangsan lho. Kiai tua panganapane. Bareng dentan cepake. Regane bathuk nek ana ngilmune. Regane lambe nek ana dzikire, ana selawate, ana istighfare. Dudu lipstik musing menger-menger. Dudu rokok musing balbul ya. Ya. Balbul ora iso maca selawat iki ngobong neraka. Regane bathuk nek ana ngilmune, regane lambe nek ana dzikire, regane ati yo nek ana imane to ya Allah. Regane kantong ya nek ana duwite nggih. Nggih. Lah supaya Quran temacam jerone dodo ki pirantine nancepke apa ngono ri kowe ngomong. Ya pancen aku arep Pak Tegur ini kon ngomong. Nek ngundang kiai meneng terus hitungane piye? Kayak kiai kok meneng ae dite jalo balik. Jalan kitol kitab suci masuk ke dalam hati santri biar dimudahkan urusan rezeki, biar besok dapat sahabat Kanjeng Nabi,
itu jalan tolnya 3. Lewat mata namanya membaca. Barang siapa membaca mesti melihat. Barang siapa melihat mesti mengingat. Besok di akhirat diangkat derajat, bisa jajar Kanjeng Nabi Muhammad. Itu kan harapan para santri Yori. Iya Yori. Nek santri sementen iki wingi-wingi le maca Quran nek Ramadan, mulai sesuk ki lho, Quran ki ngenteni kowe tapi kowe ora ngerti nek tak enteni. Quran ana meja ora tau mbok grayang. Lewat mata namanya membaca. Barang siapa membaca mesti melihat. Barang siapa melihat mesti mengingat. Besok di akhirat diangkat derajat, bisa jajar Kanjeng Nabi Muhammad. Sing jajar ora wonge, sing jajar ki Qur'ane. Ya Allah. Umpama aku resto tak cokot tenan kowe. Lewat mak wong wuta apal Qur'an enten mboten. Nah, kowe banter ya ora isin. Sing wuta wae apal kok sing melek ora tau ngerti. Ya mesti Gusti Allah takok, "Ri sing piceki sing ndi to?" Tidak buta mata, tapi buta hati. Kuwi wong nyolong. Mboten enten wong picek nyolong mboten enten. Itu tidak buta mata tapi buta hati. Kuwi wong nyolong. Aku ora muni korupsi yo nyolong. Aku nek muni korupsi kira tegel nyolong ngono. Wong buta apal Quran mboten. Itu buta mata tapi tidak buta hati. Lan jenengan kan loro-lorone, mudah-mudahan tidak buta mata juga tidak buta hati. Nyatane ngundang Duri Asari. Ngundang Duri Asari kan mesti santri seneng mbek kitab suci ya Ri. Gandeng ora iso maca kan gelem ngrungokke ya Ri. Lewat mata namanya membaca. Barang siapa membaca mesti melihat. Barang siapa melihat mesti mengingat. Besok di akhirat diangkat lewat telinga mendengarkan. Lewat mulut namanya ngapal kit. Dentan cepake ing jero dodo. Dentan cepake donga kula dateng sederek-sederek sing bengi niki rawuh mriki kula dipeseni. Sing meseni sinten? Sing meseni Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dispeseni apa Ri? Kowe ngomong wae dak dek ngono kowe lek mulya. Ngerti ra? Ngerti ra Ri? Siji wong lanang-lanang aja sok kulino nang salat ning omah nek ora kepengin stroke. Jadi wong lanang-lanang nek salat ana ngomah kok cedhak masjid ya kuwi berarti wong lanang santi stroke ya Ri. Sing stroke dudu sikile, sing stroke ki imane. Ya Allah. Urip kok rak mudeng. Rak mudeng kok urip. Wong lanang-lanang tak dongake aja nganti salat ana ngomah, suka berjamaah sebelum jadi jenazah. Meramaikan masjid ki kewajibane Kanjeng umate Kanjeng Nabi. Siji salat berjamaah. Loro seneng karo maca sholawat di luar salat. Seneng maca sholawat di luar salat. Aja mung maca sholawat nalikane salat. Siji wong lanang jamaah, loro seneng maca sholawat. Telu seneng pisah karo rupiah jenenge sedekah. Duit niku nek tinggi sedekah munine ngeten. Dulu aku ikut engkau. Engkau menjaga aku.
Sekarang engkau melepaskan aku. Aku menjaga engkau. Len jaga kapan nih? Ya sok nek kowe MAAT ya. Ati. Kuwi rezeki jariahmu ngancani. Niku dongane Rupi. Ya nek nggih bersedekah. Aja nganti tidak bersedekah tapi kebaca dadi jenazah ning kuburan dekne kan susah. Kan susah ya ri. Kan susah ya ri. Kan susah ya ri. Duit nek tinggi sedekah ndonga dulu aku ikut engkau. Dulu aku ikut engkau. Engkau kan menjaga aku. Kan ditaleni stagen ya ri. Rapet ori leni ri ya Allah. Ucul setagen disedekahke duit muni. Sekarang engkau melepaskan aku. Aku menjaga engkau. Kuwi rungono wong takinan ya. Ya. Ya, duit aja dimusumuk. Duitmu sumuk engko mari penyakit. Sing nomor 3, dulu aku ikut engkau kecil. Sekarang engkau melepaskan aku jadi besar. 1 biji tumbuh 7 tang. Oke, 1 tangke tumbuh 100 biji. Nek jenengan gelem bersedekah didohke saka musibah dicedakke karo berkah ana yaumul qiyamah. Ngenteni yaumul qiyamah bakale masuk jannah. 1 wong lanang berjamaah, 2 suka bersedekah, ping 3 aja nganti lali maca kitab suci. Bar subuh aja nganti lali ndonga, sebab subuh niku awale wong urip. Arep turu ya ndonga, sebab turu niku entek-entene wong urip. La yukallifu wa nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Kowe ngrungokke karepmu, ora ngrungokke karepmu, pokoke aku ngomong, sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Kuwi sapa wae lho, ora aku tok lho. Sampeyan ngongkon wong tukang, tapi tukange wis kandha kesel, ya aja mbok peksa. Kowe ngajak wong wis kesel, senajan kowe jek penak ya kowe ngomong aja mbok peksa. Meksa wong kesel ki dosa ya. Ya lah, berarti aku kan wis kesel. La yukallifu wa nafsan illa wus. Kowe kan ngerti ayate to. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok paksa. Lah tutupane sholawat para rasul, syarat para wali. Gen ketularan para wali. Tutuk terbang. Dirembuk sik vokale sapa? Nek ora apal ya sak apale kon. Ngeten nggih Bu, rasa muni karek ngrungokke ya. Rasa ngomentari, rasa biji wong kowe dudu guru nggih. Bu, kula mireng tembang rawat-rawat sinambi bakul liwat. Ibu ini ku ajeng nyalon melih mang dongake nggih. Mang dongake tapi dongake nggih ngundang kula mboten dongake dhewe-dhewe. Nggih, mang dongake tapi bareng kalih kula. Muga-muga dadi Allahumma inna allaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi hamdan syakirin, alhamdulillahi hamdan na'imin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.